Angon nah, wadina kita nang lagu. Gua kirim ke aku. Opo mu? Opo cha? Opo? Kewan lho iki, Pak. Kewan opo? Langka iki ngerti. Sing pedot ya nututi. Sing pedot nututi mati. Ha wis sing ora sing lemu anu. Ora katup iki. Sing lemes. Wis lemes. Lagi ora sing lagi ke kejiwanan ngono ora udi ya. Iki anu. Ular lagi, Pak. Ular, anak ular. Ini ke hewanan kamu ngutung lagi. Lagi ini WOK-nya ini, Pak. Kalau ngalor itu kayu orang.